Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmaning kula Laila Mudzalifah nomor 7. Kula badhe nyeritakake ringkasan cerita Bima Bungkus. Kacarita sedihe Prabu Pandhu lan Dewi Kunti amarga putra nomor lorone lair awujud bungkus. Ora ana senjata kang bisa mecah bungkus kasebut tekan 8 taun. Nganti Arjuna lair lan dewasa. Nalika Arjuna dewasa, Arjuna ketemu karo Bengawan Abiyasa kanggo njaluk pitulung. Bengawan Abiyasa ngendika yen kakangane Arjuna iku bakal dadi kesatria sing sekti. Mula bungkus mau digawa menyang alas Mandulasala tekan ana pitulung saka dewa. Pungkasane Bathara Guru ngutus Gajahsena kanggo mecah bungkus kasebut. Nalika Gajahsena kasil mecah bungkus kasebut, jabang bayi sing ana ing jero bungkus kasebut langsung mateni Gajahsena. Matine Gajahsena ndadekake kabeh kekuatan ing dirine Gajahsena pindah ming jabang bayi kasebut. Mula jabang bayi kasebut dijenengi Bima lan duweni pusaka sing diarani Kuku Pancanaka saka gadhinge Gajahsena. Menawi wonten kalepatan, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.